Ya. Halo.
Oh.
kebudayaan Jawi Pak Menir. Kok sing ngene ngono? Warisane sibah-sibah. Bodikat iki. Dikai pong-pong ding ding. Yo iki veteran-veteran iki. Veteran-veteran. Sing sisi keveteranan. Iki kok dewa. Iki age dedikasi. Kadaluarsa iki. Kadaluarsa. Sing di sing di. Sing sing kulon. Sing endi? Kuwi nom dhewe lho. Mari kita panggil gandrungnya Mas Romo. Mbak Sasa. Panggil Mbak Sasa. Ingkang gandrung sinten nggih? Ambon. Iki piye dek, mek iso podhe.
yang dhuwur dhewe ngono. Bar milih sing ndi? Oh kok tak ngawur. Loro ya wae iki. Ayo loro iki lho, iki loro. Kok jenengan pun umur. Oh. Terima kasih atas waktunya dari pagi sampai sore ini. Gereja Sedayu nggih. Sedayu. Berkah dalam Gusti mugi-mugi ingkang nonton wonten mriki pinaringan rezeki kang lancar. Amin. Rezekine sak keluarga lancar kabeh. Anak-anak les do sekolah do pinter kabeh. Saged banggake wong tuane dewi-dewi. Miguel Linda mati, Bu. Mie. Ayo Don kerja. Ya Don. Gandrung Mbak Sasa kalian Mas Don Pleko. Don Don. Timun ukuran
geger wong moyak macan dan diwadahi bongko alon-alon Kartosuro gajah mentang cinancang wit sindang kuri wati cinek Hey.
dukun ge. Hore, hose, tak hore, hose. Dengan mamon cinta pertama di Malaysia. Iya. Yeah.
Bilangi 3, 2, 1 Kudo Praneso. Saria. Ayo ayo. Ayo Romo, kelasane Romo.
Ayo cepet. Ayo Pak, perwakilan Pak, mboten napa-napa mriki Pak.
Ale rapero pandone sekorong
temani satu lagi. Ayo Mbak, masuk Mbak. Ayo. Temani Bapak ayo. Ayo, ayo. Ayo Mas, ayo Mas. Mas yang pakai kacamata masuk. 10. Oh, dilangi loro, mari loro. Loro. Dua, ayo, dua. Sugeng pepanggihan wonten ing sanes hotel.